siki jamane pancen wis edan angger edan jerembo ora keduman bocah siki ngomongi bae wis wani kon mangkat ngaji malah mangkat nonton TV. Jaman sing luwihi edan bocah nom-noman senenge inum-inuman nek malam minggu senenge pada trek-trekan lan uga ana sing dolanane wadonan. Pancen wis edan esih cilik seneng pacaran suwe-suwe mestine bakal kacokan orang guku karo omongan saben wengi malah luyuran arep mantenan malah wis meteng rong wulan jaman siki jamane pancen wis edan angger edan cerembok ora keduman bocah siki ngomongi bae wis wani kon mangkat ngaji malah mangkat nonton TV. Siki pancen wis edan esih cilik seneng pacaran suwe-suwe mestine bakal kacokan orang guku karo omongan saben wengi malah luyuran arep mantenan malah wis mateng rong wulan jaman siki jamane pancen wis edan angger edan jerembok ora keduman bocah siki ngomongi bae wis wani kon mangkat ngaji malah mangkat nonton TV.